bareng karo sedulur kulo Sri Ramadhani Maha. Pikantuk dening Nobi Andre nggih putrane pun banten. Reh dening Pandhe Kedau paken monggo, monggo, monggo. Pertama dan yang salah satu daripada pitutur. Pitutur itu merupakan nasihat. Kalau kita berikan nasihat kepada kedua mempelai tapi tidak mengerti, apalah artinya? Kira-kira lek pakai bahasa lu ngerti siliramu, Nduk? Ngerti ora? Oh, mantu. Ora. Ger, siliramu ngerti lek pakai bahasa lu kabeh? Oh, ngerti. Geleng-geleng. Bukune pun ora ngerti lek terlalu halus bisik-bisik wae kan ya. Terlalu halus monggo ya. Para sederek kula sepuh miwane sumrah badhe matur para pamitra sedaya. Kula nuwun. Nggih, nggih, mriki nggih. Lek teng mriki sakit perdagangan nggih. Kula nuwun monggo. Lek Pak Maha nggih monggo juga tapi buwe Pak Maha yo sedikit-sedikit ngono ngertilah yo. Yo nggih, kerajane mriki kula badhe dawuh pun Sri Pangaten kula badhe napa ngudal isining rasa nggih. Melampah saking negeri saya jagung-jagung sikile abu nganti melentung-melentung nggih ing sak tengahing dalan bareng para putri sing wonten kataipun saya kataipun para putri menika anten putri ingkang jumlorong kados blorong mbok niki ingkang dados dadajane utawa sing dados idaman-idamane putra kula niki nggih saya kataipun para tamu menika ing mriki enten ingkang dados perwakilane pengantin putri ya kuwi ya kuwi sebagai biyung mbane nggih kulo badhe taklet kalian mbok nyai mriku. Kulo nuwun mbok nyai. Monggo Pak Kyai, kabar saken napa Pak Kyai tindakipun Pak sesok-sesok. Nggih kulo niki rombongan saking perdagangan nggih Kampung Simponi nggih dugi ing dusun Abdeling 2 Nagari Mari. Nggih. Napa saestu niki naminipun 2 Bukit 5. Nggih lek Pak Kyai. Napa nggih niki dalemipun Bapak Maha Muji Burahman ya lan Ibu Siti Jamila napa saestu? Ya saestu Pak Kyai. Banjur kula taklet malih. Napa nggih ing dalemipun Bapak Muji Burahman menika ing dinten Sabtu Paing menika ngawontenaken sayembara napa saestu? Nggih Pak Kyai, nggih menika kula sing pujawati menika Pak Kyai. Dadah pejalu to ing dangan Pak Kyai. Nggih menika sepindah dangan menika nggih menika seberangkat alat sholat kaping kali ini ke kembar mayat kembaran kaping tiga kita ke kenapa kita? Kembaran ke nonton kaping sekawan kereta kaping gangsal kita kata sangat lagi ya dan gangsal perkawis cacai pun Pak Ye ika sepisan pun ditumbah sangat kebun danu cacai pun 144 papan ya banjur niki ingkang sakit dikantongi banjur nuwun ditumbasaken kembar meng sak kembaran nggih pun dibethok ing dinten niki sing beto para widadara lan para widadari sing arah para satriya lan para pandhita sedaya nggih reh dening niki panjenenganipun pengantin putri ya iki kembar mayang kembar mayang iki tukar kembar mayang iki tukar nduk ya lho mana tahu jodoh lho nduk ya sesuk nang pamenan ya ya nggih soket ing tapan uri namun pun kain pulos ing tanah jenis pun kain batik utawa kain panjang laku sih gading dampar kencora menikah ya kuih pelaminan ing beriki nge ini ngambangi pun awa edewi sepatus peparing marang sepatu betul gulai bejo murid yang alam dunia ras dari ingkang panjur pun pengantin putri sagetokul sembadani sagetora di rumah kolan ringan ikut kita yang keluarga dan berberayaan nge lanjut siap-siap ya siap-siap ya
Ing mriki enten suruh, suruh iku kesusu selaka pengen weruh ya. Bajur sirih iku lambangipun, lambangipun godhong acat ya. Sirih iku sirih ingatimu. Engko sing mbok taksir iku sing mbok sampeyan ya ya. Ya nduk ya. Maju silakan. Nah, nduk maju silakan. Nggih. Supaya siap-siap nggih. Nggih, duwe nggih, iki siap-siap nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Nah, ngono. Keneng le. Keneng. Keneng apa ne? Woi, keneng dok. Keneng kan Mas mbok sambit. Keneng apa ne? Keneng hatimu, ya kan? Jadi gayung bersambut hatimu sama hati bojomu bersatu. Nyawiji sak jering katresnan ya. Ketinggal putrine Bapak Maha menika pancen ayu temenan ya. Nggih, le. Bojomu iku anake Pak Maha ya, Bapak Mujibur Rahman. Ningalipun alis matane kadang dene rembulan tanggal pisan nggih. Jumlorong matane delok iku. Jumlorong koyok blorong nggih, irunge mbangir koyok irung India. Lambene abang koyok merah delima nggih. Eneng rombongan manten sak putrine. Asembe manis temenan katon ing lambe, rambutnya rapi di gelung onde, mlakune melenggak melenggo koyok macan duwe nggih. Ningali langit warnipun biru, ningali uwit anane kembang jambu, ningali rupamu nduk rupane pancen ayu, guyah-guyu koyok bakul jambu. Apa seliramu tresno karo anakku? Tresno ya, ora tresno masuk gelem nggih. Banjur nggih. Niki rencane nggih kang panjenengan pengantin putri saged terus napa niku? Saka tokulo sembadani nggih. Saka regeng remako lan ringan kutinten keluarga lan bebrayan nggih. Rajane ing sampun kuna putra-putrinipun badhe kadhawuhaken. Maju. Pengantin putrine. Salam Kang Mas. Disalam. Salam. Tahap bismillahirrahmanirrahim. Pengantin putri Joko. Buka. Sikile buka iso ora? Sikile iso buka. Maka masake payah. Ya kan? Sepatune sing buka. Selop apa sepatu tinggal? Selop. Kedua. Disembase ndo pintelu ndo? Lepas. Sembahnya ndo. Sembah ingkang sepisan nyembah marang Gusti Allah kabeh kalih nyembah marang tuane sak kloron banjur kabeh tiga nyembah marang guru lagi nggih. Udah, kau basuh kakinya. Oh, usah wae dicuci selope aja keneng. Pas ae. Dikosoki bolote ku sing ireng-ireng iku ya. Lho mlaku teko perdagangan pitung dino pitung wengi lho. Sikile nganti melentung-melentung. Mbah sesungguh menika andungake tiyang istri kudu ngabekti marang guru lagi. Bahwa sesungguhnya seorang istri itu harus berbakti kepada suami ya. Wis. Boleh indoke, Nduk. Tak satu terokan. Biar enggak berenah. Angkat. Taruh biar. Tahan. Tangan dua. Enggak, tangan dua. Boleh indoke. Ini enggak tahan. Tangan dua. Dari atas. Iya, lah ngono, cuci nih, main gak lengket. Bawanya, bawa. Enggak, kalau begini, enggak. Biar gak lengket, tidak tempat. Tidak tempat lah ya. Oke, kalau gak lengket, biar. Nah, ini tisu, jika ini tisu, nanti lap. Kula nuwun dumateng Kang Mas ingkang kula tresnani ing mriki kula badhe sembah sungkem dumateng Kang Mas. Sajroning sembah sungkemku mulai saat iki detik iki aku nyuwun ngawula dumateng Kang Mas. Aku ngabekti marang Kang Mas, sajroning ngabekti marang Kang Mas, dampingi Kang Mas yen enten kekaranipun kula nyuwun bimbingan. Yen enten kelepatan kula nuwun pangapunten iki jalur pengantin putri. Iki jawabane Kang Masmu tak trimo diajengi ingkang kula tresnani. Yen iku panjalukan pun bakal tak kabulke.
jalaran orono perhiasan yang alam dunia kecoba istri ingkang soleha. Angkat paling ngidek pakai sorobet ngidek tikan menikol lambang pun tiang jalan lambang pun para kosong jatuh sorot jonsak jenuh rumah tangga ke pada hari ini ya